Lemu banget sapa kuwi maju kene. Ya. Arep ngopo? Cepia. Cilaka iki. Aku ketemu iki sajake arep tombo njaluk tombole bisu kuwi sajake. Wah ya. Ada bakal lo. Oh. Terus baca pada pecolomu. Apa cepet lo? Oh, pengen ngomong. Mau neng ngopo? Bener, apa saja? Ini apa? Ngepit tiba. Apa dia? Oh, cangkemnya gejegluk aspal deh. Sarape cangkem kena. Wah, sepirang sasi. Itu. Pitung sasi. Itu. Njaluk tombo. Tomane siapa itu? Ya. Golek godhong binahong. Bohong. Binahong. Binahong kok bohong sing kono. Macamane nek. Kuwi dienggo digodhog banyune dombe. Terus pendak dina nangger esuk kuwi metu bareng pletheking srengenge madhep ngetan lambemu kuwi tok obah-obahke karo ajar nywara engko rak suwe-suwe iso omong. Bajare. Ya. Ada bali saya malah mendapat jalan cepai. Piye kuwi? Ada bayan ada tempat. Ada lembaga. Oh, dapat. Oh, bojone njaluk pisah. Badhe. Ya kowe bisu, ya bojomu ya ora iso ngladeni kowe. Nek iso omong kowe njero bojomu tresno meneh. Badhe. Bojomu jenenge sapa? Adiwi. Oh. Sapa Adiwi? Prastiwi. Wis nek manut aku nek dhek njaluk pisah-pisahan wae.